warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing soli-solihanya Ustadzah ten pundi kemawon mugi-mugi siswa-siswi kelas 6 dipun paringi sehat walafiat kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saderengipun belajar bersama-sama kita waos rumiyin doa nggih. Mugi-mugi Allah paringi kemudahan lan pemahaman ing pembelajaran dinten iki. Sikap berdoa, kepala ditundukkan, tangan diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dinten iki kita sami-sami sinau sareng-sareng tema setunggal selamatkan makhluk hidup, subtema 2 hewan sahabatku, pembelajaran ketiga. Ing pembelajaran bahasa Jawi dinten iki kita bakalan belajar bersama tentang nyusun teks informasi. Ing pembelajaran minggu kala wingi nggih sampun Ustadzah jelasaken napa mawon sing kelebu teks informasi, khususnipun teks pawarta lan teks persuasif. Nah, dinten iki kita akan belajar bersama dos pundi nyusun teks pawarta kuwi. Sing perlu digatekake damel nyusun teks pawarta. Teks pawarta berisi tentang prastawa utawa berita yang diinformasikan iku kudu nyata, faktual lan aktual. Faktual sesuai dengan kenyataan yang ada, sesuai fakta lan aktual terkini atau terbaru. Teks pawarta kuwi kudu wigati, maksudnya harus penting. Yang diberitakan informasinya adalah informasi yang penting lan saged narik kawigatan, menarik minat pemirsa, begitu ya. Nah, supados saged nyusun teks pawarta ingkang sae, teks pawarta kuwi kudu saged ngandharake pitakonan atau menjelaskan atau menjawab pertanyaan sing kelebu nomor setunggal opo ten mriki nangletaken nopo sing dipawartokan atau apa yang diberitakan, apa informasi yang diberitakan. Kaping pindho, kaping kalih yeniku saged njawab pertanyaan sopo ten mriki nangletaken pelaku utawa paraga. Sinten sing diberitakake kasebut ngoten nggih. Nomor 3, kapan? Nangletaken waktu kejadian atau waktu peristiwa ten teks pawarta kasebut. Nomor 51 ing ngendi? Nangletaken panggonan utawa lokasi dipun peristiwa yang disampaikan ten teks pawarta. Nomor gangsal geneya, mengapa? Nangletaken alasan dos pundi peristiwa kasebut niku napa saged diberitakaken, alasane napa kok diberitakan seperti itu. Dan terakhir nggih niku kepriye, nangletaken proses kepriye ten mriki sami dengan bagaimana. Berarti menanyakan proses atau tahapan kejadian atau peristiwa tersebut terjadi. Struktur susunane teks pawarta nomor setunggal wujudake paragraf-paragraf. Bentuknya berisi dari paragraf-paragraf. Jadi terdiri lebih dari satu paragraf nggih. Nomor kalih, paragraf siji lan sakteruse duweni tembung utawa kata kunci. Dadose paragraf siji lan paragraf kalih lan paragraf 3 lan sakteruse niku enten penyambunge, enten kata kunci yang sama. Nomor 3, ten teks pawarta kuwi kudu nggadani dudutan utawi kesimpulan berita. Nah, salajengipun sampun membahas tentang pedoman nyusun teks pawarta utawa teks berita. Nah, sakniki Ustadzah akan sampaikan dos pundi pedoman nyusun teks persuasi. Napa kembali lagi nggih penjelasan atau definisi dugi teks persuasi nggih niku teks yang dibuat supados napa? Supados masyarakat utawa seseorang niku saged ngiyakinake, saged napa nggih tumut ngoten nggih, saged nderek napa kemawon
sing disampaikan tentang teks persuasi. Teks persuasi ini tujuannya untuk mengajak atau menarik minat seseorang atau pembaca untuk mengikutinya. Nah, dadosipun pedoman nyusun teks persuasi nggih niku nomor setunggal nemtokake data utawa fakta utawa fenomena sing bisa narik kawigatan. Menentukan data, fakta atau fenomena yang bisa menarik perhatian orang lain. Nomor kalih, data sing disusun teks persuasi kuwi arupi sebab akibat sing bisa migunani tumrap pribadi, masyarakat, bangsa lan negara. Jadi datanya itu dapat bermanfaat bagi diri sendiri, orang lain, masyarakat, bangsa ataupun negara. Kalau bermanfaat berarti kan bisa menarik ya, bisa menarik orang lain untuk membacanya dan mengikuti. Nomor 3, ditulis kanthi basa kang gampang supados dingerteni dening pamaca sedanten. Dadose teks persuasi kuwi kudu ditulis nganggo basa sing gampang supaya bisa lebih mudah dipahami dan lebih mudah meyakinkan orang lain. Berikut adalah contoh teks pawarto. Diperhatikan videonya ya. Oke, soli-solihannya Ustazah niku wau salah satu contoh utawa tulodo video teks pawarto. Nah, sak lainnya niku panjenengan saged mirsani pawarto bahasa Jawi en pojok pitu nggih yen dalu teng JTV utawi searching Google teks pawarto. Mangke bakalan medal kuwata contoh-contoh teks pawarto. Mungkin menika rumiyin pembelajaran sak dinten iki. Ustazah mohon maaf apabila ada kesalahan, menawi enten kebaikan semuanya berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Matur suwun.